enjing bidal kumuro saking jroning raja angka ingkang pala kaswabra busananira lir surya wadalira saka ing calanidi arasa madangi jagat tuk mungup-mungupaning sabocah ing ukir marbabang sumerat krasara ting surya mekolan gunung
Durnaina panalinganira lumacaring ratri denenggak jangganira oh lole Dek Patih blek gaduh manyar-manyar Dek Patih Hari Osong Kuning nggih pripun Kakang Durna oh kula pun sami budal sampun wis do budal sampun kawit wau pun ket wau lumarang wonten wana Krendayana nggih sampun ampun kuatir Kurawa sedaya sampun sami budal nggih syukur yen ngaten syukur Dek Patih margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara nggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu nggih ning jane wong tapa laku prihatin niku mboten diawat-awati lho lah kok niki dadak diawat-awati niku jenenge ora laku prihatin pun ta mang manut mawon Lesmana nika bocah sing manja sing sajeke uripke ora tau prihatin mula kudu diawat-awati yen ngono yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo pun ta awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Patih oh nggih kula manut mawon pun kula manut monggo diawat-awati Kakang Durna ayo Dek Patih ayo prangguling mungsuh kabapak bawatnya bentar babakane ngaloko galadalah lagi wae mlebana ing alas Krendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndo ora pangling Setyaki dasar Puranyata Kartomarmok parat jangkar nunggak krama apa-apamu kowe nganti wadyabala gelar sepapan ora urung mesti mung bakal bebutek banyu bening wah gedhe sujaramu ayo minggir aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene baliyo ora gelem bali tak babati wadyabalamu ngerti yo ning kene aku uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula kowe wae sing sumingkir ngalau gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki babar ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Kartomarma ya
Loh, oh, iki sing tok jaluk. Waduh. Bos, tanda tuh. Oh. Apa-apa. Oh, jegal. Jar kowe. Waduh. Oh, jar. Oh. Tepuk boto sirahmu. Suami kan. Ayo. Soido. Ya. Wah, sangu godo. Udo, ayo. Udo iki. Wah, dan ampun. Ngantemo.
regane tumbak. Mudhar kowe. Ayo tibakno, tibakno. Etian. Pecah kula man. Edan. Ngapa? Mong Sastyaki. Wah, lah ya wis mundur. Kurawa ora tau iso menang nek kon musuh Setyaki. Mundur wae. Nggih, kula sepanggaken, Man. Ya. Waduh pecah kula, Man. Edian. Mungsuhe sapa kowe? Kok raimu nganti biru werem ngono? Nggih, mangsale Udawa. Udawa? Nggih, mundur. Kurawa niku mboten saged menang. Pun kula yakin niku. Sapa ya sing urung maju ya? Sapa ya? Dur Sasana. Man. Rene yo nggih. Kedawan. Nyantol niki, Man. Halo babu, halo babu. Riolan. Keropo maju perang. Mangsae sinten, Man? Setyaki. Wong cilik. Awake ora sepira wani mboten. Lah kok munine awake cilik ora sepira. Ha nggih kula kan nyatane mawon, Man. Nek kula nek kon maju nggih mboten saged menang yen. Sinten wale musuhe? Ana Udawa, Man. Iya. Musuh cah nekat wani ora? Mboten. Lah kowe iki wanine musuh sapa sih? Enten sik wedok mboten, Man. Nek enten ceweke kula wantun, Man. Estu niki. Nek cewek aku ya giyak-giyak. Aku ya gelem nek meng cewek we kok. Nggih kula cobine maju, Man. Ya kono dijajal. Lho, aduh, jenengan ngopo teng mriku to? Ini nonton tandangi Dursasana. Setyaki. Akhire iki yo weng kaya ngene. Wah males e. Ayo meneh. Aku ya iso kaya kowe iki padake. Ora weng kowe tok. Radalah mundur. Udawa kon rene Udawa. Bedap. Apa maju kowe? Ayo bertemu kembali. Biar sok dolan bareng kowe kok. Kapan bayarine? Wis kangen aku nek wis kok ngene iki. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Wah, ngapusi serangane ora gau nek ngono kuwi. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Karo bali wae. Rasik.
Rasik kau. Man, piye? Mang mriku, Man. Ana apa? Ajeng dibayari Udawa apa iya? Apa iya? Mang mriku to nek mboten percaya. Arep dibayari apa? Apane? Alah. Dur sisi dur mau ngomong arep dibayari Udawa. Oh, arep tak bayari. Wah, aku ya melu. Iki lho bayare. Ah. Dur, Man pripun? Lega mboten Man diantem. Ngapusan jenengan. Alah. Kurawa kabeh kok ora ana sing jedak. Ora ana sing ampuh barbar blas. Man. Paman pada ya cengkunyi. Man. Pripun, Man? Ngapa kowe maju? Mboten kok. Piye mboten ajeng maju. Namung apa jenenge ngetok lah, ngetok. Gayane nek jaman cah iki ngetok, Man. Ngetok. Heeh. Nek ora ngetokmu ndak ora apa jenenge? Ora fire. Fire ki apa? Ora alah, apa jenenge niku, Man? Apa aku ya ora ngerti pun lali lho tak mlebu melih mawon. Alah. Kakang Durna, pripun Tek Patih? Mang mriki, Mak. Kakang. Pripun Tek Patih? Enten apa? Niki Kurawa kalah kabeh niku pripun? Oh, niku pun biasa, ampun kaget. Kula tinggal ngopi ya. Matke Kurawa perang kedo kalah kabeh wis biasa. Wis kulino. Ah saben-saben Kurawa arep gayuh apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa. Oh niku pun mesti jenenge lakon Dik Patih. Ha ngene nek tur ora ana apa jenengane ora ana sing iso menang nek ora barengi Pandhawa ya barengi apa Dwarawati. Oh niku nggih pun lakon Dik Patih napa mlenten Setyaki kula trima ndelik Dik Patih. Nggih. Saniki pripun iki pun to Dik Patih. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki kalih Udawa niku mboten enten gunane. Ibarat mung rebutan kemeri kothong pun mangdhawake kalih Kurawa kok penjalen nyimpang dalan. Oh nggih, kowe Kurawa Setyaki ora perlu dialeni prayogane disingkiri wae ning karo dalan. Samun ngisep-sepining Supana nenggih putra nata ing Astina satriya ing Sarja binangun kekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma kapilar milar saking praja manjing Mana Krendayana amangun tapa sung semedi sedakep saluku juga eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datan nate lampah prihatin mila denya mangun tapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning Mana sekedap-sekedap unjal huswa sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan parandene mangke saged nuwuhaken pangariba ingkang wonten ing kayangan dandang mangure dadah sakala praptane Sang Pandya Betari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah
Denyata apa dadi kegeragapan Raden Lesmana wau. Indriya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin yen tulus mangku tiah utama Tobat lae nganti gawe gegereng kayanganku dandang mangure jebul ana titah ingkang tapa ning wana Krendayana kene ora paling iki wayah ulun Lesmana mantra kumara woi iki ning alas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya buta ning kok awake wewek apik ya. Iki sapa iki? Tobat wong kaya ngene malah padhake apa wae. Lesmana. Nadyan kaya ngene ulun iki widodari, ulun Bathari Durga. Oh alah. Pandya Bathari Durga to. Aduh nggih maaf. Lah mboten ngertos kok nek ngaten nggih bekti kula konjuk Eyang Bathari. Iya tak tampa Lesmana tak lampa. Banjur ana pigati apa dene jeneng kita topo nang alas kene Lesmana. Eyang Bathari. Gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyin. Kula kedah kadunungan wahyuning ratu. Mulane sampean pancen dewa sing ampuh kula mangtulungi Eyang. Lah iya Lesmana iya. Tobat sejati loro iki wis resa apa kang mbok gaya kuwi aja sumelang. Kulon bakal minangkani gaya kewahyuning keprabon ning ana syarate. Apa sekirane kowe sago Lesmana wonten srananipun? Lajeng srananipun napa Yang? Sranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Tak gaya kewahyuning keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi pangane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tesih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun mboten apa-napa. Waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula saguh. Kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat Eyang. Tobat Lesmana. Supamu disekseni jagat sae sine. Yen pancen mengkono tunggun sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya. Tak gayuhke wahyuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang Bathari. Asik entuk wahyu asik.
tansah marpamoring sukma sukma winaya ing sepi sirip mentalong ing kalbu lae nanti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya sowaning kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahayane sumunar tejane manter nanging lha kok ora mblereng iki wujude apa batu-batu lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga batu-batu kita wis ngerti marang ulun nggih kula sampun ninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa ndadekke bombong tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa nggih waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraning Rat pukulun batu-batu kita Wahyu Cakraning Rat nggih yen menapa bener kowe Wahyu ning Kalalendran utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula batu-batu ayo iki sing tak goleki batu-batu kepasang nyuda katujuh ngene Cakraning Rat nganti tarewang aku bakal suwana ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana mula rene nyatane saiki malah ketemono kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putuku Lesmana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan Purbawasesa utawi kamardikan ambilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluranggen kula ngomongi titah yakti boten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkaragung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saektine bakal ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula boten saged minangkani pukulun batu-batu ngandar-andar ngedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Cakraning Rat yen kowe ora gelem ngomongi putuku Lesmana apa kelakon tak ruda paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged wala tak ruda paripeksa tenan kowe Cakraning Rat batu-batu madhep
Astu Namasidam ingkang nedeng sedagep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun, banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalindra, seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapan ana jagat kita, nanging eling-elingen kabeh pitukas ulun ya ngger Samba. Nggonku ninggal kasatriyan Paranggaruda. Nglakoni tapa ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat, nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae lah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyu ning ratu. Nah, iki bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu. Ana ing Nuswa Jawa bakal saya moncer bakal anjayeng bawana uripe Samba. Dasare aku saiki wis kedunungan wahyu ning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu, wah lah bakal kajen ngeringan. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat, ulun uwal saka jagatmu Samba. Waduh. Wah, mati aku. Duh, Sang Wahyu, paduka badhe tindak pundi? Paduka kedah ngomongi kalian Samba Sang Wahyu, Sang Wahyu.
dalu raras apyor sorot lintang ganggu medap titi sonyo madya ratri lumrang gandaning pus pita karanggewan putyanira sang Dijawara ngrangang lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang Sirping sangar kugumatosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pertama Pati ingkang jemedul saking Brangwetan nadyan kalangan mega arsa gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasane ana kawusa wancin wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak mendo tete kalapa sumawar cita anggara rekata Buddha Mahesaras Pati mintuna Eka dwi tricatur panca cacapta astana dasa semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumating jahating pakeliran sakti amung kinarya ngurmati jemedhuling parepat punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk semauna Kelurah Bagong ingkang samya gegojakan madyaning ora-ora mbok alon arire